Grupak Mas Aryo. Empat pilar wis katur. Pagelaran pada malam hari ini di live streaming Asta Brata Media kelawan Radio Jos. Oh iya, Radio Jos ki orang nggo radio ning ya live streaming duwe akun YouTube. Oh ngono. Jadi penonton sing ora iso kepareng rawuh mrene iso lumantar live streaming. Oh iya. Ayo iki ding ditunggu-tunggu. Kudu lumaku sing dianti-anti kudu dadi bukti. Apa bintang tamu sing wis diarep-arep karo marga masyarakat kang mapan ana ing babatan Dik Niken Salindri. Iya. Sepote Mas. Mas Aryo, monggo wis. Ayo Niken Salindri. Yo. Miki dipegang, Dik. Cek 1. Musike tari ular. Cek 1. Mas, tak garap spot ki jane iki janjian sik ngono lho, Mas. Oh, ngono. Lah ngono nduk ngono. Ben ngerti mandeke ngono lho, Mas. Oh. Nggih niki saderengipun nggih sugeng dalu Mbak. Wilujeng dalu Dik Niken Salindri. Alhamdulillah pripun pawartosipun? Pripun kabare, pripun pawartosipun? Alhamdulillah sae Mas. Panjenengan pripun Mas? Alhamdulillah dongamu ya sehat wilujeng kebagas warasan. Nggih alhamdulillah saged kepanggih malih nggih Mas teng Desa Babatan. Kecamatane Nganjuk. Kecamatan Nganjuk nggih. Warung Otok nggih Mas. Warung Otok nggih. Betul, Warung Otok. Nggih, Warung Otok Nganjuk. Nggih. Wah, luar biasa malam hari ini, malam yang ditunggu-tunggu, malam yang dinanti-nanti. Suasana penontonnya di mana? Suasanane tumplek-blek Mas. Wah, bakul-bakul do rame alhamdulillah. Niki acara bersih dusun
dusun nggih. Dongakne apa Dik Niken? Didongakne mugi-mugi warga Mbabatan pinaringan panjang umur, sehat walafiat. Amin. Terus panjang umur, terus rezekine juga panjang, rezekine turah-turah, kathah barokah. Amin. Maripah loh jinawi. Sing duwe utang didongakne nyapa, Dik? Didongakne ndang utange ndang lunas, ge ndang utang maneh. Ngoten to, Mas? Heeh. Tak kira sing duwe utang didongakne sing ngutangi lali. Heeh. Ya aja Mas, lek lali tagene akhirat. Oh, karuan utang mari utang lunas utang neh. Soale wong urip kuwi kudu utang. Ben semangat. Ben semangat. Ben semangat nyambut gawe ya ta. Luar biasa. Sampeyan duwe utang enggak? Apa? Sampeyan duwe utang enggak? Alhamdulillah ora ono. Ora aja sampai ya Mas ya. Heeh. Cek enom mosok ya utang sini-sini. Wah iya. Ayo. Nggih. Heeh. Babatan. Babatan. Babatan ki nek pantune. Lho. Oh nggih. Ning dusun Babatan Oh nek pantune. piye? Contone piye contone? Tuku ketan Heeh. kecemplung sumur. Artinya? Warga Babatan mugi-mugi panjang umur. Amin. Wah ya ampun ki bolo-boloku Mas. Lah ini cah cilik-cilik iki. Menyupport ya. Nggih. Tuku oil kecantol kawat. Apa kuwi? Pak Kolil kula nyuwun sangu, Pak. Ora. Pokoke ngono, Mas, pokoke. Aku yo ono pantun, Monggo, monggo. Mau sing pertama piye mau? Sing pertama tuku ketan. Tuku ketan kejegur sumur. Artinya? Warga Babatan mugi-mugi panjang umur. Amin. Aku yo tuku ketan rasane legi. Lho, sampean duwe dhuwit Mas tuku ketan win? Duwe dhuwit ra? Tuku ketan win duwe dhuwit ora? Yo utang mau sik. Utang. Tuku ketan rasane legi. Heeh. Warga di dusun Babatan mugi-mugi banyak rezeki. Amin. Amin ya rabbal alamin. Wah. Tuku ketan ning desa Bareng. Bareng. Nggih, terus warga Babatan. Terus ya wis. Kuwi kenyataan kok ora pantun kok. Warga Babatan mugi-mugi Ora, kuwi ora pantun. barengnya apa ya bareng? Kayak bareng. Mugi-mugi omahe tambah mentereng. Wah, ngono. Amin. Sing apik. Apa? Bisa apa? Apa Mas? Mas apa? Loh, di sini tuh kita ketekan Upin Ipin, Mas. Upin Ipin. Sampeyan ngerti Upin Ipin? Upin Ipin ini film TV kan? Lah yo iki lho Upin Ipin. Loro gede-gede. Ngaturke matur nuwun terima kasih. Oh nggih ngaturaken matur suwun terima kasih. Ketua panitia. Anu Wah. asmane Pak Marwan, Mbah Marwan. Asmane Mbah Marwan. Uga Nggih. Pak Satino. Pak Satino, nggih matur suwun saged nimbali kula kalian grup Astabrata Amin. Media. Luar Nggih, biasa. mugi-mugi donga dinonga nggih Bapak. Amin. Iki ngene Dik Niken. Nggih, pripun, Gandeng Mas? mau gak ono sambutane, Nggih. Iki paling afdol nek Pak Marwan dan Nggih. Pak Satino ora ketang sepatah dua patah kata diaturi Minggah. wonten pepanggungan. Nggih, nggih, nggih. Monggo Mbah Marwan. Wah ya, kali Pak Satino mungkin menawi ingkang berkompeten lintunipun badhe minggah monggo wonten ing sasana budaya. Sepati. Ayo, disambut Dik Niken. Tulung tok gak tong. Monggo Bapak, pergi Pak. Iku rat. Oh, tekane besok. Alhamdulillah. Sugeng dalu Bapak. Alhamdulillah sugeng dalu. Sugeng dalun. Kula sak tuwek kene dereng nate Pripun, Mbah?
Oh, sakmene tuweke dereng nate kepanggih kula, Mas. Oh, nggih alhamdulillah niki Alhamdulillah, Kesempatan saged yang kepanggih, baik. nggih. Nggih. Bareng magnite Mbak Niki ini delok sing nonton bayo. Gak kena dipiyak. Alhamdulillah. Ing mriki Penjenengan. Oh, nggih alhamdulillah Luar biasa. Bapak matur suwun nggih Bapak. Iya, alhamdulillah. Jenengan yuswane pinten, Pak? Pitung dosa 8, Mbak. 78, 78. Pitung dosa 78 ya, Pak. 78 ki 78 ngono Iya, kan iya. maksudnya. Oh iya, bener. Sama ini gak iso basa Jawa. Oh, kula nggih. Sekedhik-sekedhik. Setitik-setitik ngoten, Pak. Nggih. Monggo mau mboten sambutan, mbok menawi sepatah dua patah kata, Mbah Marwan. Alhamdulillah wa syukurillah. Kula matur nuwun sanget dhumateng para sedaya masyarakat Babatan Nggih. ingkang sampun guyub, rukun, gotong royong dalam rangka menyelenggarakan bersih desa. Amin. Bersih Iya. dusun. Ngeten iki nggih urunan, Pak. Hebat, luar biasa, Pak. Urunan iki. Nggih. Mulane nek teng mriki malih pun larang. Kok boten, Oh, Mbah? boten. Boten, Mbah. Boten, Nggih. Mbah, niki Setuju? pengorbanan. Nek mboten larang-larang setuju? Setuju. Betul, Mbah niki kula janji, Mbah. Kula Nggih, niki nggih. terharu melihat antusias para warga masyarakat Babatan. Amin, amin, Saking amin. banggane kula, Nggih. Babatan kula gratisi wayangan setunggal nek pun nanggap ping 100. Wah, kan ya. Iki jenenge dudu bonus. Pun sakniki timbangane guyon. Nggih. Kula nyuwun sinom rujak jeruk Oke. Sinom rujak eh, jeruk. sinom rujak ning jeruk. dibawani. Oh. Bawani. Nggih. Dilanjutnya gitu. Dilanjut Heeh. caping gunung. Samping gunung. Ning nggih. di dangdut. Oh, nggih. Oke. Kula kene lek dilanjutne napa malih ngoten. Pun ngaten mawon mengke Dilanjut, sedaya masyarakat mengke puas. Oh, alhamdulillah. Nggih. Nggih. Wah, jen bagus nggih jenengan. Wah, tasik nim. Lho, Nim. nim yo apa? Menim Nom. apa? Nom. Nom. nggih. 6, Mas. 78 kok nim. Nggih. Jenengan rambutnya nggih tasik muda. Nom Mas teh disemir bareng ngono. Nggih, rambutnya jenengan warnane napa, Bapak? Petak. Petak Putih nggih. Putih. Seperti putih cintaku cintaku padamu. padamu. Hei, Kok iso ngelokor? Mbah Marwan kaya oleh jamu nih. alhamdulillah gawet nom. Enam. Iya. Kembali dikembali. Nggih. Luar biasa. Ben entuk hiburan, Mas. Nggih. Lho, Mbah Marwan niku tuwa, ketok tuwa niku udel munggah. Oh, udel medun isih. Lho, ya toh? Piye maksudnya, Mas? Temen ayo. Maksudnya semangat kerekat. Semangat. Nah, Ya. membangun apa nih ketua panitianya kan jenengan Nggih, iki. Luar nggih. biasa. Oh, nggih luar biasa hebat. Capek gunung kalih sinom rujak jeruk Sinom ya. rujak jeruk. Dibawani lho Mbak ya, Siap. dibawani Nggih, ya. siap Bapak. Oke. Niki napa riyen Dek niki monggo sami pilih napa sik sing Oh, didhisikne nggih. napa? Caping gunung riyen nggih, Pak nggih. Nggih. Wah, nggih monggo. Oke, caping gunung riyen. Mungkin sinome rada bengi-bengian. Nah, siap. Mungkin Iki bengenan. Ya. Sane lek mengke salah mboten ketingal. Nggih. Ayam. Langsung napa dibawani niki? Bawani dibawani Oke. nggih. Kersane resekeco dibawani nggih. Nggih. Sing jenggleng Mbah Marwan. Ah, Wah, iki Cik. sip Cik pokoke. anu, Mas. Wah, Cik. Cik. Cek jos wae ditip Jos. Dikongkon jenggleng barang ki, Cik. jos. Jos. Ditipasi turu. Ya go sak menekani kalah ambek. Heeh. Mangga, ayo Dik Niken. Saben bengi nyamang
manut Pak iki, manut. Tak kira lek ame mencolot. Lah, nggih, aku makane aku ki wis was-was. Alon-alon. Alon. Jen. Iya. Lanjut. Yen mamajan monganggo janur gone Digoyang-goyang nanti goyang-goyang Asik. goyang-goyang. Yo, tak bersama Om Marwan. wah hebat Om Marlan yo Grup dangdut. digoyang dek digoyang dek digoyang dek digoyang dek digoyang gentang-gentang Ape. Pripun jos to? Kas. Carane ngene iki kena dipindho. Oh iya, amin. Mas, ini Kiki jenenge membahagiakan orang tua. Apa malah dosa? Lo menghibur ganjaran. Lah kok ngundang cah cilik ya, Mas. Dikenyang tak kentut. Goyang dek digoyang. Mulai ya. Mulai nggih Bapak ya. Lanjut. Masih bersama Om Marwan. Kembang wae waton gunung Oke. Jangan. Wah. Luar biasa. Lanjut. Pacitan saremi Dene kan. nggih. Ketoke Mbah Marwan iki obahe sithik ning jero iki keruntel. Nah, sing tak tanyakan sing keruntel-keruntel kuwi apa, Mas? Penggali semangat. Oh, penggali semangat. Kateng keruntel. Teng cepak. Jare keruntel-keruntel lak muni cepak-cepoke apa? Ora, semangat ini lho. Lanjut. Panas Dan Mas janjine kapien sangat-sangat sampe pepet. aja mepet-mepet. Terus napa malih, Mbah? Aja mepet-mepet. Terus Gondak ketepet. ora Tenan to. tenang. Gayeng. Yo lanjut. Ki nyapa? Sampean meri yo piye ta? Mboten. Tirase. Lah, kon iki derek-derek dulur-dulur. Ah. Lah wong meri yo cium. Lah,
Mbak, maksudnya sing minta ciumi Bu niki lah. Tapi cium jauh. Contohnya Alhamdulillah. Alhamdulillah. Celing. Masih ingat ya. Yo, untuk lagu terakhir season limbuan. Iki Lagu aku terakhir. jaluk. Apa lagunya? Sing mimpin joget ning depan Mas Ibra. Wah. Rokok Surya. Surya. Ayo. Mas Ibra Tio Cus. Tio Cus. Ayo joget. Tali latar.
Ora, malah penak wis tuwek iki. Heeh. Ayo, Ibra, Mas Ibra, Mas Cus, atau Mas Aryo gak Mas Aryo? Ora. Heeh. Terus Mas Adit, sing meking kae, sing terakhir Mas Alpan. Ya. Ayo. Enek 4 iki. Nah, iki di live streaming lho, kondang kowe kok. Yo. Aja. Kelakon apa to riri ngono ya Mas. Heeh. Ira Oke, berarti Plon. lupat. Oh ya. 4. Duh. Alpan kok ora iso ngadeg to. Mas. Bayo. Heeh. Ya Mas. Heeh. Ditoto, Dik niki kan sing mimpin. Oh, oke. Mimpin barisan. Ya Mas Alpat Hah? nek kene Mas Alpat. Cus mimpin nari. Yo wis rapopo sak isane. Lagune 1 2 Dik niki kan. Sik Oh, 1-2. ditoto sik barisane sing rapi. Mas Alpan mohon maaf sampean awar-awar wong dodolan nek kono Mas. Teh aku masih gak ketok Mas. Sing nyanyi di atas rapopo. Heeh. Hati-hati. Oke lah, ditoto barisane. Sing depan pan iki aja ngruntel to, ngerti baris ora to? Ya. Langkah tegak maju. Hah? Sopo? Ya Lah iki. Ya Bocil disesel sitok ya, disesel ya. Disesel ke. Ya. Yo, Siap. baris ya. Siap. Siap. Waduh. Gerak. Cang kemuka. Ya. Lencang ke muka lah Mas Teh. Ya. Lancang depan, gerak. Lancang depan nih piye to lancang depan nih? Le. Tegak. Dek. Tegak, gerak. Oke. Wes. Bar barisan jalan. Ya, cuma nyanyi. Gorong wae nyanyi. Wes pokoke joget ngono ya. Mas. Ayo, 1 2. 1 2. Sak pira Mas nadane Mas? Ada diunggahne. Diunggahne 1,5. Gak enak to? 1,5 iki. Wis diunggahne siji. Ya. Wis tak pupo wingi. Oke. Rada diunggahne setok kas Mas. Wis tak pupo wingi. Oke.
wis nek. Oh. Neng. Alpan apa ngerokok Alpan? Alpan gak ngerokok lungguh. Ya. Sanguku ngendi sanguku? Ora. Cah cilik kok udut. Cah cilik ya sangun oleh. Oh, ngono kuwi. Dek niki kan duduk dulu. Oke. Iki ada request dari Karang Taruna Guyub Rukun. Ya kuwi Pak Toyo, Lurah Sendang Bumen nek mboten klentu. Nggih, heeh. Kepareng kepengin minggah wonten ing pepanggungan. Wah iya, heeh. Ya teduk. Heeh. Waduh. Wah. Alhamdulillah. Wes. Kaya Raden Garutkaca nggih. Wilujeng dalu Bapak Sutoyo nggih. Pak Toyo nggih. Alhamdulillah. Lurah Sendang Bumen. Laras. Alhamdulillah. Matur nuwun sampun dipun berkahi, Pak. Nggih. Nggih, niki Lurah namung ping 3. Lah, ping 3 niku tegese pun dipercaya kalih masyarakat kok. Amin. Amin. Niki Nyuwun sewu bujange. Pripun, Bapak? Menika wekdalipun sangat singkat. Sangat singkat nggih. Soalipun sedaya menika peraturan. Ya. Peraturan pilih bujange niki mangke melanggar peraturan. Nggih. Wah jelas Bahaya. Induk jenengan dicabut. Lah nggih, seniman tak dukung, Pak. Nggih. Oke, nggih. Monggo badhe paring dawuh napa? Nyuwun sewu Bayu Cange Pripun? aja dipriliki. Mboten. Mboten usah kenalan, bilih pengen pirsa kula tangklet mawon dateng Bapak Slamet Raharjo utawi Buyati Toko. Oh, nggih. Nggih. Kula namung nderek mangayu bagya. Nggih. Anggenipun kagungan hajat Bapak Lurah beserta pangkat khususipun hajatipun warga masyarakat dusun Babatan anggenipun sodakoan mengeti cikal bakal ingkang babat dusun Babatan desa Werungotok. Betul. Mugi-mugi amal panjenengan ingkang sae kala wau dipun catet kalian Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin, Pak. Sesampunipun sodakoan mengeti cikal bakal ingkang babat dusun Babatan tansah pinaringan slamet rahayu mboten wonten alangan setunggal punapa-punapa. Amin. Kathah rezekine. Amin. Gampang gasar leh nyambut gawe. Amin. Rukun kalih anak bojone. Amin. Nyun sewu kula tak nyangoni ibu-ibu waranggono panjenengan bujange. Tepuk tangan untuk Pak Lurah Sendang Bumen Pak Toyo. Wah, niki Kyai Sembodo ki ngene iki. Saksok. Ya. Pangapunten Pripun? Pak Marwan kala wau usia sampun sepuh. Sepuh. Sampun ketinggalan zaman dereng ngertos hukume kepanggungan. Kepanggungan. Hukum panggung niku pripun, Pak? Nyawer. Nyawer. Ya. Siap. Luar biasa iki. Wes jos. Pak Toyo jos pokoke. Piyayine Sembodo. Wah.
nek masalah bintang tamu keri-keri. Kok ngeten, Pak? Loh, soalipun ngeten. Pripun, Pak? Bintang tamu niku sampun menguasai sedaya gending-gending. Oh, Niki mangke gendinge khusus dibuka HP-ne gendinge Sarip Tambaoso. Engko nek iso sawerane akeh. Dalange apa njaluk disawer? Kula njaluk ditanggap mawon, Pak. Wong ngeten. Soale nek nyuwun dipun sawer Pak Ibu nggih. Kajenge disawer kalih panitia. Wes. Nggih no. Pripun Dik kan saguh Cek. mboten. Kula saged Bapak. Nggih. Tapi ngenteni setahun malih, Pak. Sale dereng kula apalne ngoten lho panjenengan kok nggih mboten sanjang kula. Kok mboten sanjang? Wonten lagu liyane napa mboten? Saniki HP-ne dipun repek.